Assalamualaikum Lur. Ketemu maneh ambil Kartolo CS. Ono cerita judule Prabu Minohe kepingin rabi. Ceritane Kartolo sing isih bujangan kepingin rabi njaluk nang Cak Markeso yaiku bapake supaya digolekna jodoh. Cak Markeso ya keberatan lawang Kartolo durung kerja. Sakmarine Cak Markeso lunga, Kartolo keturunan. Terus ngimpi dadi raja sing jenenge Prabu Minohe. Kaya apa ceritane? Kaya apa ngimpine? Simaan ya. Agar rezekine lek nyambut gawe. Nyambut gawe yo nemen lho. Loh, Pak, peno, Pak. Wah, kon niku tak teleng iki. Olah apa kon languk ngene. Telek wong omah tak kon niku nduk kene ngelapis ya lho. Lho omah iku sumpek, Pak. Mosok dijaluki rabi anake kok menimben sawangane koyo gak tau nom ae kene. Perkara ngono kok jadi kayak gede. Kayak cilik ae. Sing dicilikno yo mrucut ngono lho. Langkon kesusu ae lho. Nyambut kok kayak dhisik, olah apa kon kesusu rabi lho. Wah, iku kuno iku. Saiki yo rabi dhisik nyambut gawe kari. Nemen suwi-suwi leger kaki. Wis tak baung belani anak mosok ono eleke sih. Anak pola bopo lho persada. Anu. Oh, dadi keprada. Anu cilik tak gedhekno tambah nemen kan iku lho. Gak iso ngajeni wong tuwek belas. Aku rabekno, Pak. Wis lek gak kok rabekno aku timbang urip wis ta. Alung boyo aku katon ning aduh cek nangis lho. Gak mentol aku lho. Kon iki ndang ayo mulai nak ya mau apa angin beduk-beduk iki lho. Gak lek peno nyanggupi aku ngrabekno ya gelem. Sampai bingung kabeh aku. Sampai bingung kabeh aku lho. Kon iki marahi lho. Awang wis iru nek beduk-beduk nduk omahku ya sampai gak karuan mergo kontok. Aku nelek sampe nduk kene iki lha apa kon iso ngene. Lek peno sanggup ngrabekno aku ya mulih. Ngono lho. Ah kon niku aja nduk kene aku ndang mulih. Tak enteni nduk kono. Nduk omah. Iya. Ya mulih. Mulih kon iki awas atas iki. Aku tak mulih sik. Tak enteni nduk kono. Iya ya. Bapak emang ngombe nduk endi lho. Ngomong kok pelo kabeh. Oh kira-kira goleki aku sedina gak petuk terus kepethuk nok kene mang. Lah aku njaluk rabi gak dituruti. Lah sumpek ya ngidung. Alah beduk-beduk timbang mulih ning sare kayu. Beduk-beduk ngantuk pisan wis. Mulai sore-sore wis nok kene adem. Waspadake sing sono ngarsaku ya Kakang Patih Jeliting Hari Sapari Nuwun inggih Gusti. No. Ikang kaping pindho sun waspadake kaya Kakang Waja Telas Munawar. Wis kendhawu Gusti nu. Kakang Patih. Suwani ropo kanthi slamet raharja Dalam kanthi Mami selamat. Kakang Munawar. Wis tak kendhawu. Kados pundi suwun panjenengan? Slamet Haryono.
Kakang Patih. Nuwun inggih Sakit Gusti. dawuh. Kados pundi kahanan negari ing negari cacing anil niki? Sedaya sami tentrem kawula cilik sedaya sami sampun bayar pajak TV. Lah kabaripun kados pundi Kakang Munawar? Namung dalem pikir Gusti. Makipun lare-lare ingkang kula pikir tasih dereng saged bayar kreditan. Kakang Patih ya. Nuwun inggih Gusti. Sakmenika ngaten. Kahanan negari cacing anil sampun tentrem ayem. Mboten wonten menapa-menapa. Sak mantune kula jumeneng dados nata. Nata napa Kakang? Nata watu. Nata watu. Nata napa Kakang? Noto kaseri. Nata negari Gusti. Nata negari. Inggih. Mboten wonten kawula alit ingkang kacingkrangan. Panjenengan sampun ngantos kuatir malih sebab kula menika ratu ingkang Gung Binathara. Mboten gadhah asipat adigang adigung sapa sira sapa sirun. Lintu Gusti. Atus pundi Kang? Menika Gusti mboten gadah sifat adigung adiguna sapa sira sapa siran. Kakang Munawar kados pundi ya? Menika lepat Gusti. Kados pundi ya? Adigung adiguna sapa sira sipa sirin. Kakang Patih, Nuwun inggih Gusti. ampun ngantos kuatos malih. Ngestaken Kula dawuh nata Gusti. ingkang digdaya kuwasa, saking ilmu sampun gadah, ilmu bumi lan ilmu hayat. Napa panjenengan kagungan ilmu matematika? Kados pundi Kakang Munawar? Kakang Patih, Inggih, menika Yayi. lepat Kakang Patih. Ingkang leres menika kedah etung sungsunan. Kados pundi Kakang Patih, Kakang Patih? Inggih, inggih Gusti. Sebab saking gua sampun kula lebeti. Kados gua siluman, gua hantu. Sampun nyemedi wonten ngriku Kakang. Sedaya sampun dipun lebeti Gusti. Sampun. Kok mboten mampir dateng Gua Muring? Komboring menika pundi ya? Kakang Patih, Inggih, kalian Yayi. Gusti Ratu. Ha nggih. Menika lepat. Kados pundi? Datosipun guwa ingkang dipun angen-angeni kalian para kawula alit. Nggih. Menika mampir guwa maling mawon. Kados pundi gua maling no. Kakang, Ngestaken saking dawuh. jurang jero kula uduni. Inggih Gusti. Gunung kula nggahi. Kados Gunung Ireng, Gunung Abang. Gunung Ijo. lah menika kados pundi. Lho, menika lak cap njiki. Kakang Patih, Inggih Gusti. sakmenika kula badhe nyumrupi kados pundi sangsarane kawula alit. Inggih. Tiang cilik kados curut putih. Inggih dempil. Menika lepat Kakang Patih. Ingkang les kados pundi, Kang? Ingkang ngesakaken menika petik. Begocekan. Dan sakmenika kula badhe mandhap perlu badhe turis, Gus. No, Turis. Menika lepat Gusti. Ingkang leres menapa Sanes Kakang? turis. Menapa? Turli. Turli menika menapa, Kakang? Diatur sama sekali. Oh, Kakang turni Patih, menika. menika lepat sanget. Ingkang leres. Ingkang leres menika ngaten Gusti. Inggih. Turba. Menapa turba menika? Turunane Bakron. Kakang Patih, Nuwun inggih Gusti. monggo sakmenika kula panjenengan dherekaken dhateng dusun madusun kepingin nyumrepi dos pundi sangsarane tiang alit menika. Suwiwi. Ampun keseso, menapa Menika suwiwi? lepat Yai. Inggih. Sanes wiwi. Menapa Kakang? Suami. Suami. Suwiwi nggih lepat, suami nggih lepat, ingkang leres Sumawi. Oh suawi. Suwawi nggih. Suwawi Monggo dalam panjenengan dherekaken. Monggo Gusti.
Pakde. Inggih, Yai. Menika ngaten. Terus pundi? Malah kleresan wonten salebetipun wana wonten margi alit. Inggih. Dadak kula kepanggih putri ingkang endah warninipun. Lah menika asmanipun putri sinten? Putri Doyong. Menika lepat Yai, lepat Yai. Sakleresipun sanes Putri Duyung. Ingkang leres menapa? Menika Kakang kula Kakang. tamataken Inggih. kados Putri Kodok. Cobi Yai, panjenengan takeni kemawon Yai. Wis tak kendhawuh. Wis pantes aku ora basa marang kowe. Inggih Kakang Pati. Kowe yang durung kenal tur tambuh karo aku. Aku patih bagian administrasi. Sampun ngaten Yai, sampun gojekan. Mboten. Picantenan kalian piantun lintu menika ingkang sae. Inggih. Inggih, lepat dalem. Sejatosipun dalem menika patih panitia. Panitia bal-balan. Piye. Menika ngaten Dimas. Sedadosipun Kakang Patih menika jumeneng wonten ratu negari Cacing Anil. Dados kula wakilipun. Inggih. Menika Kakang Patih. Bagian sekretaris. Lah, Lajeng Kakang Pati ingkang lemah nika paringan asma sinten nggih? Dalem. Nggih. Patih Jeliteng. Lajeng ingkang alit nika sinten? mboten kula tuduhaken. Kuatos menawi dipun gunani, ngaten. Mboten Kakang Pati. Sinten asmanipun? Saestu mboten kula tuduhaken. Panjenengan dedahaken Yai. Mboten dalem tetep mempertahankan mboten dedak. Sebab napa? Pancene jeneng kula piyambak kula lali. Inggih, ngapunten. Menika tetep mempertahankan Argentina. Terus pundi Yai? Panjenengan menika kok tetep mempertahankan menika terus pundi? Menika panjenengan kula aturi areh sawetawis. Dipun aturi menapa? Mboten kula aturi areh sawetawis. Oh inggih nggih. Kula kemawon Kakang Mas ingkang nakeni. Oh inggih nggih. Dimas, Inggih Kakang Pati. sejatosipun panjenengan badhe tindak pundi to? Kula, Wong menika wonten tengahipun wana. inggih Kakang Pati, kula badhe tindak dateng taman Kakang Pati. Taman. Inggih. Nah niki taman sepanjang niku Ngapunten Yai. Taman menika sanes namanipun kampung. Lah Inggih, Kang. taman Kaputren ngriki ngaten. Oh, inggih Kang Mas. Lajeng ingkang dipun tuju pundi taman pundi? Kula. Inggih. Nggih taman kula nggih, Taman Sari Kakang Pati. Taman Sari. Lah inggih. Nggih Kuwas- Taman Sari. Kula wastani Kang Taman. Lah menika panjenengan paringan asma sinten? Oh, menawi panjenengan kepingin semerap Inggih. asma kula Endang Susiati. Lah mapan Iki. kebenaran Yai. Dasar putrinipun Lah endah inggih warninipun. namanipun kok Jamal. Jamal. Waduh. Kakang Patiku. Nuwun sewu, Kakang Pati. Jamal pados kepiting. Terus pundi Kakang Pati? Panjenengan salah denger. Coba panjenengan takoni iki Mbak. Asmanipun sinten, Dimas? Asma kula Endang Susiati. Lah inggih. Sinten? Menika ngaten Dik Pardi. Lho, Parti. Sinten? Endang Susiati ya. Oh, yen ngaten Inggih, inggih. Kakang Pati. Prayogi kula badhe ngaturi Inggih. Gusti Ratu dipun aturi pirsa menawi wonten putri ingkang endah warninipun. Inggih. Langkung prayogi ngaten Yai. Inggih. Gusti, Kakang Pati, enak apa? boten enten napa-napa. Wonten menapa Kakang? Menika ngaten Gusti. Ayo. Kakang Patih kalian dalem kepanggihan putri ingkang endah warninipun. Lho. Pundi menika? Ha, wonten ngajengipun Lho, Nduk. Jenengmu sapa? kula. Iya. Kula Endang Susiati. Endang Susiati. Inggih. Wis duwe bojo? Dereng ngoten. Durung? Dereng. Oh.
Kok mbucing, Gus? Lah iya. Wong bocah ayu kok durung duwe bojo ki piye? Ateges menika tasik parawan. Oh, dadose tasik perawan. Senggel. Kenalke ya. Inggih. Aku Nata saka Cacing Anil. Kang peparep Prabu Minohe. Prabu. Ratu Kanggung Binathara. Kowe yen pancen ora duwe bojo, kowe nuruta karo aku, Nduk. Tak pundhut garwa. Ngerti garwa? Mboten ngertos napa maksude garwa niku. Garwa kuwi sigarane nyawa. Lho, menika mboten sae. Lho, menika garbis. lah menapa garbis menika, Kakang? Sigarane garbis. Terus pundi sih Kakang Pate? Kakang Pate menika sampun ngajani ombo kalian Gusti Ratu. Menika lepat. Larasipun dos pundi ayi? Sejatosipun garwa, majasipun garwa menika gagar diawa-awa. Terus pundi Kakang? Kakang kok Sedaya sami lepat ya ayi. Inggih. Nduk, Inggih. jenengmu sapa? Kula Endang Susiati. Endang Susiati, tak pundhut garwa, ya. Ah, mboten. Tak sengkake mring aluhur. Tak dadekno garwa pademen. Terus pundi sih Kakang Ratu? Lepat Gusti. Kados pundi Kakang? Dipun dadosaken pondasi kemawon. Pademi Gusti. Oh, garwa pademi. Inggih. Manut tak boyong. Panjenengan manut. Mboten Kakang Ratu. Wong dereng dados garwanipun mawon kok inggih badhe didamelaken pendasi niku terus pundi sih? Aja kleru panompo, tak boyong menang negaraku, tak dadekno bojoku. Garwa Gelem ora? pademi. Mboten. Ora gelem? Mboten. Wah, bilai Kakang. Bilai Kakang. Sopo manis kaya sira untumu meringis kaya araji pripatmu kaya no Nul 8 nika napa ta Nul 8? Nul 8 nggih. Kopeng mundha kopeng gajah ayah luwes rambutmu jegrak kaya sapu lan erongmu kaya yo Basman manuta takum ana kali Malah lajeng op hai lho kadak melayu kados pundi Kakang Pati menika ingkang lepat Gusti piyambak. kados pundi Menawi moto-moto kenyang menika sampun ngaten sedaya panjenengan cacat. saking tresna kula kalian Sang Endang Susiati Lah nggih pun ngados ngoten. sakmenika mlajeng monggo dipun bujung Monggo dalam dong Kakang Pati waduh melajengipun teng pundi Kakang Putrinipun sampun boten wonten. Mlebet wana Kitri.
Wonokitri. Mlebet wonten Wonosalam. Wonosalam kados pundi? Kados mlebet dhateng Wono menapa menika? Nggih panjenengan nengit Wono Dirboyo. Melajeng dhateng kraton. Mlebet dhateng kraton rupinipun. Monggo dipujung. Monggo Kakang. Monggo Kakang. Kakang Badhe. Terus pundi Yayi Pati? Menawi dipun lajeng-lajengaken Gusti Ratu mengke ngenglung dados tiyang edan. Monggo to dipun ajak wangsul dipun aturi kondur kemawon. Ngoten. Inggih. Langkung prayogi Yayi menika ingkang matur dhateng Ratu. Aduh. Ratu remut Gusti. Panjenengan remut Gusti. Engkang Susiati tak pundhut garwane lir kadya dalang Sleman kula Gusti. Kakang, Nggih. ini mbang kula mboten dados garwanipun Endang Susiati. Timbang gesang kula pilih pecah. Aduh, pecah ya. Gusti sampun cekak nalar Gusti kula aturi emut Gusti. Panjenengan ampun ngantos peti kangelan Kakang. Ampun wangsul dhateng kraton ing cacing akhir. Kula mboten bakal wangsul dhateng kedaton menawi mboten boyong si Endang Susiati. Lajeng terus pundi Gusti? Menika putri dhateng kraton. Lebet mawon dhateng kraton. Monggo. Nyuwun nggih Gusti. Rumangsa ayem makces rasaning atiku. Nyuwun nggih. Sawise krungu ya kuwi swaraning gending. Oh, menika gending sing aneh Gusti. Kuwi gending apa jenenge? Menika gending kapal induk Gusti. Paman Patih. Nyuwun nggih. Emane senajan to aku iki wis suwe mengku praja ana ing tawang gantung kecik kene. Tak rasa-rasake kok isih durung bisa motel. Oh nggih, sebab nika tasik dereng mateng Gusti. Saderengipun Gusti, dalem ngaturaken sembah sungkem kang awal kang akhir kang batin. Pinten-pinten kelepatan kula nedhi sepunten kali. Ya Paman Patih. Kaya wis lumrah kanggomu ngaturake sembah pangabekti. Sineksenan kaki danyang nyai danyang kang baureksa dipun. Nuwun nggih Gusti. Cet kepriye Paman Patih? Nggih, sira sun dadekake tetuangganing praja tawang gantung kecik kene. Nggih. Samangsa-mangsa ana parang muka sangka manca negara. Apa kira-kira aku wis ora nganti mudhun saka kursi sewan kene? Nggih Gusti, sampun kuatos. Sebab kula mriki tebih saking desa. Gembrojok tanpa larapan sabur sampun lar. Mencolot tanpa sitang. Sebab sitang kula genso. Paman Patih. Iwun nggih. Yen dinulu saka Mandrawa pancen kowe iki salah sawijining patih sing wis percaya. Oh nggih Gusti. Ananging yen tak rasa-rasake aturmu kuwi kaya wong nampani lara pangkot. Sebab kula menika sukai
ipenen Gusti. Paman Pati. Oi. Paman Pati. Oi. Paman Pati. Oi. Kowe kuwi semaur apa singgulen? Sebab nek semaur kula ngeten iki bayarane gedhe Gusti. Ngertenono Paman Pati. Ngene iki. Yen kowe wis nyandak impen utawa pasupenan. Iya. Pasupenan kuwi cacahe ana 3. Oh, ngoten Gusti. Titiyoni Bandayani Puspa Ungkal. Menika kelintu Gusti. Sing bener kepriye? Titiyani Gandayani Puspa Tajem. Yen ora diungkal ora bisa tajem. Oh, yen ngaten idem Gusti. Oh. Sing mbok karepake kuwi blangko. Inggih Gusti. Paman, Ngene iki. mula ngarep wis tak wedharake marang jeneng sira. Awene iki. Datan ana siji loro sing dadi tetuangganing praja kene kejaba sliramu. Ngene iki Gusti. Aku wis percaya marang kowe. Menawa kowe iki salah sijining patih sing bentur kelakuanmu, Pancen iki Gusti. sedidik akeh wis bisa nanggulangi mbok menawa ana mungsuh saka mancanegara. Ngene iki. Aku percaya menawa kowe iki patih sing bisa mencala putra mancali kemul. Menika kelentu Gusti. Bener e kepriye? Kula menika patih mencala putra mancali putri. Oh, mancali putri. Inggih. Mencala putri. Mencala putri Gusti. Sebab kula menika sampun tanggel jagi wonten tapel batese Malvinas. Sakmenika sampun tetermayem boten wonten perangan. Sawise ana pengangkatan presiden anyar. Ngene iki. Kowe ku piye to? Kowe iki patih apa ngurusi urusan luar negeri? Kowe iki patih sing ngurusi ruwet rentenging praja. Menika sampun kula jujur boten ruwet, Gusti. Oh, syukur yen kaya ngono. Ngene iki, Gusti. Dadi kowe kuwi nyata-nyata patih sing bisa dadi tuwa. Ngene iki. Bengkongake barang sing kenceng, ngencengake barang sing ruwet. Iki, Gusti. Gusti. Gusti apa? Gusti di. Gusti. Menika wonten sang putri, Gusti. Sang putri kepriye? Sing mbok karepake putraku. Lah, menika Endang Susiati. Endang suku Manik. Kok suku Manik? Sinten, Gusti? Endang Susiati. Endang Susilowati. Kok Susilowati? Susiati. Nggih. Kowe wis ngerti dhewe, Paman. Ngene. Mbok menawa putraku Endang Susiati. Nggih. Kuwi salah sijining wanodya kang sulistya ing rupa. Akeh para nata praja bupati Mancapat Negara sing tansah ya kuwi gandrung kapirangu kepengin mengku putraku. Oh, ngoten Gusti. Kanjeng Rama. Lho, Kanjeng Rama, ngaturaken sabar katiwasan Kanjeng Rama. sareh-sareh sawetara ngger putraku. Wong ayu. Oh. Sawang sajak kowe keplayu-playu keringetmu dileweran kaya-kaya lagi diuber. Sopo sejatine sing wani ganggu gugat marang hak milikmu? Inggih, Nyai. Kepriye, Nger? Ngaten Kanjeng Rama. Kula badhe ngaturaken sabar katiwasan dhateng Kanjeng Rama. Enek bab apa? Apa bab ibu bebo? Apa ana babi buta? Mboten. Kepriye, Nger? Ngaten Kanjeng Rama. Kula wau wonten margi dipun bujeng-bujeng kalian satriya Kanjeng Rama. Lah dalah jagat dewa-dewan. Duh, nganti ana kaya mangkon. Menika kelintu mboten dewa-dewan, Gusti. Kepriye? Nek dewa-dewan menika kancanipun piyambak. Sesebutane ratu rak ya kaya mengkono to Paman Pak. Nggih, nggih. Terus pundi, Gusti? Lah dalah jagat dewa-dewan. Pun ate ditambahi dewa-dewa. Oh, jagat dewa. Lah jagat dewa. Kowe diuber-uber sawening wong priya. Inggih Kanjeng Rama. Lajeng kula dipun gandrung kok Kanjeng Rama. Lah kari kowe saguh nglakoni apa ora, Nggih? Nggih mboten to Kanjeng Rama, kula mboten saguh. Oh, sumingkira yen ngono kowe.
boten dawuh Kakang Pati. Panjenengan matur Yayi. Menika ratunipun. Lah menika patinipun ingkang rambutipun berintik linggis menika. Kisana Ngestaken dawuh. mengko dhisik sadurunge kowe tak dangu tanpa kaliman marang bocah penamping sing jaga paregolan. Kowe wis wani biayak-biayak mlebu ning Pasewakan Agung. Sejatine kowe kuwi saka ngendi pinangkanira lan sapa sinambatmu? Saderengipun Kok saderengipun wong iki wis sasampun. kula ngaturaken lepat pinten-pinten lepat kula nedhi dhuwit 100.000. Inggih, kula sejatosipun saking negari Cacing apa? Cacing Anil. Negari Cacing Anil Gusti. Terus sedya lan karmu. Lah dalam ngriki menika badhe ngelamar putra-putrinipun Gusti Ratu menika. Oh, kaya mangkono. Nggih. Aku ora bakal nolak marang kekarepmu. Inggih. Ananging kowe iki rak ya satriya. Nggih. Sithik akeh kudu bisa nglungguhi satriyane. Apa to majase satriya? Inggih. Sat kuwi 6 tri kuwi 3. Nggih. Adi cacahe menungsa kanggonan babakan wong 9 kurang 1 kurang sempurna uripe. Nggih. Jangkepi 10 kuwi dibagi loro entuk 5-5. Lah. Ingkang gangsal Ingkang gangsal dipunaturaken dhateng Pak RT. Ingkang gangsal Pak RW. Paman patihku dhewe. Nyuwun inggih Gusti. Suaramu kok wis malih. Oh, kula yen wonten wong pamongan saking lintu negari mesti kula niki swara kula malih cilik Gusti. Yen kaya mangkono Paman Patih, Ayo mriki. sadurunge dheweke matur kelawan trewaca ana ing ngarsaku. Ayo niki. Coba didangu. Sapa sejatine asmane bocah loro iki? Wong mancanegara. Pati, Sapa omamu endi aranmu? tak jabel segel omamu. Tak jabel basaku. Kok lancang Nek kowe takon karo aku, ya aku prajurit saka Cacing Anil. Cacing Anil iku sebelah ndi? Sebelahe Cacing Pitah. Sentu Kakang Mas. Iya Yayi. Dados Cacing Anil menika sebelahipun Bungkal. Lah kosok wangsulipun panjenengan menika paringan asma sinten? Yen kowe ora tambo marang kowe kowe. Ya aku kena darani Pate saka ngene tawang gantungan kecik kene. Aranku Pate Sokran. Nah, Pati Sokran. Ayo. Matura nang ratumu dinan iki putra putri ratumu bakal tak Boyong. tak boyong nang Cacing Anil. Ora perlu mbok rasani aku wis neng mburimu. Wis sapa sejatine jenengmu? Kula Pati Jeliteng. Oh. Jeliteng lha kowe? Patih Predi. Yen kowe durung tambuh marang aku. Nggih. Aku sing nata praja. Aku kang aran ya kuwi Ratu Gendrayana BA. Lah lajeng kados pundi? Napa kula menika dipun tampi kalih Gusti Ratu? Yen kaya mangkono aku ora bakal nampa. Inggih. Umpama tekamu iki sajak satriya, nembung sarana apik iki bakal tak ulungake. Saranane yen kowe iki dadi duta, ngerti to tegese duta? Sampun. Duta kuwi utusan. Inggih. Lah yen nang luar negeri misi hibjah kuwi misi hiburan. Nggih Gusti. Hamulane saiki aku ora bisa ngomong kanthi kepenak marang kowe. Yen pancen kowe iki dutane Sang Nata, natamu kongon rene tak kongkon nata bata ning kene. Aja kesuwen ndang berangkat to jukono botone. Ateges menika ratu menika nampik kekajenganipun pati-pati menika. Pancen aku ora sarujuk. Yayi Pati. Wis tak kendhawuh Kakang Pati. Ratu dipun aturi tindak mriki kemawon. Mboten sisa. Atus pundi mboten Lah sisa? sisa piro? Rai Pati ingkang tanggel. Oh. Sampun kuatos Jeng Rama. Lho, kok ora kuwatir kepiye? Sing mbok karepan. Putra putrinipun dipun boyong wonten negari Cacing Anil. Heeh. Sampun kuatos nyuwun menapa? PB 15.
menapa nyuwun kopi. Sampun kuwaton. Sing tak karepake, aku ora mbutuhake ya kuwi mas kawin kaya ngkon. Awit ing praja kene wis ora kurang. Mas Picis Raja Brasa. Mas Picis Raja Brana. Raja Brana wis ora. Mas inten jemrut, Pak painten ditapuk barut. Wis ngerti Dik. Saiki aku luwih kepenak kepingin wawang rembug wawan sabda. Vis a vis. Empat mata karo ratumu. Oh. Niki Rai dipun bolak-balik rayi wae iki. Kakang Pati dipun aturi tindak ngriki ratunipun. ngestokaken. Inggih. Yo, tak anti sawetara. Nah, menika supados berunding piyambak panjenengan. Inggih Kakang. Menawi dados panitianipun. Pinarak ingkang prayogi Kakang Patih. Inggih, inggih. Wis tak jabal basaku ora nganggo basa karo jeneng sira. Pantes sebab kowe uga gawe makutha. Makutha apa? Makutha. Sopo sing makutha? Oi. Ratu pangucapmu. Aku iki ratu, nata. Sopo kang dadi aranmu? Aku Prabu Minohek. Balik kowe sapa jeneng sira? Aku Gendrayana BA. Aku krungu saka njabane kraton menawa pengalamanku mbok tampik ya. Pancen sebab kaya mengkene ngertenono. Yen kowe iki salah sijining ratu sedidik akeh wis ngerteni bab tata negara. Tata buku lan tata liya-liyane. Ning kaya ngono tumindake aku ora sarujuk. Mula bukane nganti tak tolak. Saiki pokoke aku tetep ya kuwi ora bakal nampa panglamarmu. Aku sutik kanggonan mantu wong kaya kowe. Wani karo aku kowe. Apa abamu? Ayo gadingan le. Loh. Paman Pati, Nggih Gusti. yen kaya mangkono kowe aja nganti kata lompen. Nggih. Ayo para prajurit tumekaning penamping kabeh padha konsolidasi. Dipun kuatos Gusti. Alon dhisik. Are sawetara. Ya. Kowe senajan bisa ngraji angin munggah gegono. Miber tanpa lor mretik tanpa sutang. Tapi yen katungkor rawi ratu saka ing cacinganil bakal sumir kuandamu tumekaning pati kowe Apa abamu? Ning kowe uga kudu waspada lan ngati-ati. Kowe ora keprungu kasektenku. Apa? Percil tak tutupi seminggu dadi kodhok. Cocok. Kintel tak tutupi seminggu bongko ya. Syukur yen kaya mangkon. Wiwit dina iki aku lagi percaya menawa wis mbok buktekmu. Ngajak perang piye kowe? Perang umbul-umbul, perang junjung, perang ndlusup nang jero lemah. Apa perang bulet? Umume yen saweneng ratu ki perang ora sembarangan perang. Sing paling apik ayo padha piting-pitingan wae. Wis Ramem, ayo saiki Kakang Pati ora perlu melu-melu. Iki ratu karo ratu. Yen pancen ora mbok ulangake putra-putrimu Endang Susiati, tebah dadamu lutak rudira gak nungkep bantala tak sembah. Idri termule kowe. Oh, sisih pamasmu sabetake galengan medet-medet kowe. Ayo, ayo. Ayo. Mati kene aku kowe. Woi, iya. Iya. Ayo. Mundur. Ayo. Paman Pati. Dengser Paman Pati. Ayo, ayo Paman Pati. Monggo lari. Monggo lari. Kakang Pati. Saken dawuh Gusti. Ampun perkatos kalian panjenengan. Colong Pelayu. Saiki ninggalake kraton ing kene. Yen kraton ora dadi apa? Ning Endang Susiati kudu tak cekel, kudu tak boyong menyang negara cacingan. Ngaten Gusti. Sanggup ora? Sanggup Gusti. Sanggup? Ayo, melayu nang lalake naga paribasane, kecandak saut boyong nang negara cacingan. Saken dawuh.
pitik tulak pitik tukung pitik tulak pitik tukung ditulak mlayu ngidul tulake cabang bayi Mbah santri Tantri, nggih. Tantri, menteri. Lho, Jokono Cikrak nak. nun Jokono Cikrak. kangge napa, Mbah? Iku lho pauwan lho, oke. Kotor-kotoran niku kelompok nang ngobongen, ngilangno paksil, ngerti ya? Nggih. Yo berasane atimu kono kene. Mas, kula ngene mriki nggih seneng, Mbah. Eh. Nggo cang ngasu niku niku golek ngasu, Mbah. Tapi ngasune toyone mboten nenten blas. Lah kok ngono? Garing sumbere mboten nenten, Mbah. Gampang perkara iku ya. Nggih. Nek sumber gak ono tuku kumpul. Oh, ngoten, Ya, Mbah. engko dibor dikumpul. Yo, nuwun sewu, Mbah nggih. Apa ya? Kula sapamane tanglet kali sampean mboten napa nggih, Mbah? Lho, gak apa-apa nak. Pak Mbah Rumin kaya napa, Pak Mbah Irunge kok ngono. Iya, Pak. Irung sampean. Candre, Tre. Nun. Omongmu titik tapi free kick ngerti ya. Omongmu berbahaya omongmu. Outside omongmu. Wah, arek kok tak kandhani ya. Nggih. Iki wis kondang kaluka kuncara. Gak ono perdepokan sing umum liyane perdepokan Polandia kene. Ngerti ya? Ngerti ya kon? Nggih, Mbah. Mulane kono aja sembrono. Njaluk apa tak turuti asal kon temen. Ngeten, Mbah nggih. Iya, iya. Kula kepengin ngilang, Mbah. Iya, Pak. Ngilang. Oh, dadi gede cilik kon iki mamelok mbak kene kepindhuwe ilmu ilang. Nggih. Temenan ta? Nggih, Mbah. Wis pas ta? Ampun. Tapi janji ya. Nggih, Nek kon janjine, take ilmu ngilang, ojo Nggih. kon gawe barang sing gak genah. Oh, boten. Ojo kon sok pok pinek barang wong liya Boten, kapi. nggih, boten. Yo, take ilmu iso ngilang. Nggih. Tapi gak iso bali. Lho, boten. Hah? Boten. Lah ya apa? Nggih, terus ngilang ngoten lho, mungkin balik malih. Ojo kapi ngarai. Pun, mboten niku pun. Iya, iya, Kula iya. ngedhi Ilmu apa? sing saged ngawang mawon. Miber. Nggih. Ojo kuwatir wis. Nek soal miber gampang. Saged ta, Mbah? Bisa. Nggih. Engko tak kae ilmu miber muluk ya. Nggih. Tek gak iso mudun. Pun mboten pengin mulung pun. Iki ana ilmu siji. Ilmu Tak apa? simpen aja sampak kedue wong liya. Wah, nggih ngoten. Ilmu siji kanggo kon gelem ah. Nggih, pun apa? Iso mlebu lenge semut, Nggih. paribasan, Nggih. iso mlebu lek ngene ndrene botol. Nggih, nggih. Gelem ah kon. Nggih, pun. Iso mlebu ndrene botol. Nggih. Tek gak iso metu ya. Lho, sampeyan iki napa ya? Wah, arek kok sing enggak kon niku. Lah niki Sapa iku? Mbah wonten tamu. Sapa rek? Mbah. Sapa iki? Mbah. Arek niki keluar tamu lho iki, Mbah. Ojo kesusu. Mengko dhisik ya. Nggih, Mbak. Sabar sauntara. Sajake kok tekamu gita-gita kono gawe apa sih kono? Nggih, Mbak. Kula dikucing-kucing kalian satriya, Mbak. Oh, Candre, Tre. Nun. Si penu banyu aki ngono ke? Lho. Damel apa banyu aki? Iki lho penu banyu tawa ngelari iki. Ngoten nah. Niki apa? Apa sih? Niki toyane. Arek wedok iki. Nggih. Titik sebaine arek wedok iki. Lho, lah kok saged? Potongane apik rupane asu. Asu, rupane ayu. Tambah asu. Ojo ngupu ya takon ojo ngupu ya. Sampai niku. Aku nek ngomong ojo kudulat-dulit tok ae kon iku. Ojo ngono takon niku. Mosok kon Sih, Mbak. apa sih nak Pundi ngendika kok kados ngaten niku lho. Aku kami sosolen nak kupu. Delok menteri iku apa? Mbah. Empun ta? Turun, tak takonane sik. Oh, nggih. Lah kok rene gawene apa sih nak? Kula nggih ditolong kalian Mbah. Delok tulung apa? Kula supados mboten digujeng kalian niku Mbah Satria Tigon. Lho, digujenge diguyu ah. Lah ya apa? Kula dipoto-poto Mbah jenge dirabi. Oh, disirap ta. Ya ngono. Iya. Niki lho dirabi. Oh, dirapi ta. Nggih leres Mbah. Aja kuwatir ya. Tak tulung, mosok kon gak ero. Sing darane pendhita ngepeno barang sing nyata, kiai ngiyakino barang sing suci. Iki lho pendhita batsman. Ngerti ya? Mbah. Apa nak? Betemen apa Iki lho betemen ta? aku niku paseman. Wah, arek kok goblok ngono kok niki kandhane kok. Nggih Mbah, Mbah sagun apa mboten nulung. Ojo kula, kuwatir ya. Nek kon temen tinemu estu laku temen teko dadi gampang gubung pol pinecok pokoke kon temen madhep nang mbah ya. Sopo iku? Sopo iku? Mbah. Rek, Kok sampe mikir nak. Mikir.
pendhita kowe ya. Inggih kula pendhita. Pendhita kok gak nganggo sandal. Iya mergo bubulen. Mbak. Nun, saya jukun pikulan itu. Kandene ya, Mbak. Pendhita, kowe ngerti karo aku? Nek awakmu tanpa basa, aku tanpa basa. Sebab iya, sajake kon kok muring-muring tekomu kok kembrutuk kepek balamu ape apa kon, Ngerti? Ratu. Ratu. Ora. Lho, Mbak. Apa? Bujeng, Mbak. Ratu gak pokro. Ratu. Wong ratu kok malah diguyu-guyu piye ya? Anane aku guyu iki mang ratu kurang tata. Sapa iki? Loro iki sapa? Iki Kakang Pati. Pati sapa? Kowe gak tak kai KTP. Pati Jeliteng. Oh, Pati Jeliteng. Lah iku sing ngawas sapa iku patine? Pati Munawar. Oh, jenenge Munawar. Pendhita sapa iki? Aku pendhita batsman. Batsman. Iya, pendhita. Batsman yo apa? Basman. Saiki ana bocah wedok mlayu rene, Aku gate alesan maneh, gate tebeng aling-aling. Ono arek wedok. Tak jaluk. Gak oleh. Lho. Prentuk. Ape apa nek gak oleh kon? Kok meringis wong tanpa sesiung, ha? Tambah suwe tambah kurang ajar. Wong tak tulung atuh kon jaluk. Hah? Gak pernah apa karo kowe? Wong siji keli-keli wong liya broyo, tapi aku nulung apik. Kok wani ndadane kowe? Anane aku wani sebab baris tak niati kajati api apa kon, Kowe ora ngerti karo kasudipianku. Aku gak wedi didaya apa gak wedi aku, ngerti ya? Melendik tanpa sutang miber tanpa welar, bisa grajangin aku. Sawangane kon kok iso grajangin. Masa kok iso graji suren. Wah, arek kok ono ratu diapurane koyo ngono. Pendhita, Ono apa? iki geger ana sanjeroning Perdepoan. perdepoan apa metu iki? Sak karepmu nek kene kenek. Geger ngene ngaglik kene kenek. Sawangane koyo kon ratu-ratu digdaya dhewe. Pangucapmu Ono apa? Ono apa? ora ngejeni karo aku kowe. Apa tak wedeni, Aku ratu. Senajan nek ratu kurang tata ape apa aku? Menteri. Arek dewok imang ya. Arek brewok. Arek wedok imang lebokno guci. Lho, Mbak Klintu, Mbak. Lah ya apa? Bumbung. Wah, sampeyan niku. Oh, dari jangkrik ae kon niku. Kon niku. Pun primpen. Wis primpen. Ayo, balik tak balik kon. Pendhita, tolong aku ora? Ape apa? Tak candak sabatake buntala sumbur kuat Oh, mati teko aku kok. Mbak kenging apa, Mbak? Menteri. Mbak kenging apa, Mbak? Terima gak dayani tapi tangane antep Iya, Mbak, antep pundi? Wes gligenan. Wes gligenan iki mesin apa, Mbak? Wes wungkul kok gak ngerti takon niku ya apa to. Saiki kon tak kandhani. Nggih ya, Mbak. Sawangane sing darani pendhita kaya aku dikalon bae ratu diapuran kaya ngono. Entenono ya. Nggih, Mbak. Aku tak ngetokno aji-ajiku. Sendakep asta tunggal suku kali nglumpuk dadi siji. Nggih, Mbak. Ilang sifate pendhita batsman wujud dadi macan. Kakang Pati. Dados pundi menika? Ngomongnya pendhita sing sidik, Nggih. pendhita sidik raos. Sidik Pendhita sing digdaya kuwasa. Nggih. Dadak saiki ilang manungsane. Wujud Simo. Dudu Simo. kucing. Menika sanes kucing. Wujud apa kowe? Wah, menika ngajengipun pabrik korek. Kowe keliru ya? Macan nggih. Dudu macan. Lah napa Iku kang diarani kewan regul Kakang Pati. Apa kuwi? menika macan Gusti Ratu? Macan. Nggih. Piye iki? Lah niki saiki monggo macan menika dipun seripung mawon. Tetep diterusake. Nggih, Gusti. Yen aku ratu ngalah karo macan, ateges ratu sing ora duwe kasudipian. Nggih, leres. Kowe wedi karo macan? Boten. Ayo, papak macan kowe. Papak pateni. Sang Pati. Monggo dipun terbang. Kakang Patih padha keplayu kabeh. Wah, wujude macan-macan pendhita mesti digdaya. Ini mang aku ora dadi garwane si Endang Susiati.
timbang urip becik mati. Hei, macan maju. Macan. Maju. Macan. Macan. Bapak macan. Ya apa sih lho aku direken macan iki lho ngipi temen arek. Perkara njaluk rabi sampe ngipi ngene kene masyaallah aku nek ndelok tolo iki. Tak ngelilir aku wadah dikoyono macan aku. Pengen aku duduk macan nanya garangan. Tak tututane arek rek masyaallah bisa kena. Iku mau cerita Prabu Minohe kepingin rabi teko Kartono CS. Matur suwun lur, wis nyemak sampai entek. Aja lali komen ya.